Ibarat wong numpak prau Bapak Soekarno iki. Aduh nggih. Sugeng enjing Bapak. Wilujeng enjang Bapak. Nggih, nyuwun ngapunten nggih wekdal ngedum-ngedum niki wau. Nggih. Wilujeng. Nggih. Monggo menawi badhe kepareng nyekar sinom grandel, monggo kula aturaken sak wetahipun kagem panjenengan. Monggo. Memanesmu kang ujiwat. Duh, sing dono swara wit mau apik kabeh ya, Truk. Ha iya, jos-jos ngene. Agawe citeng gale rara apa kang sinatya nonono upama munduta rokmi taratamtu tatu ruti nonono ibarat wong numpak prau lumampah tanpa welah nonainan neng madyane ing jala temah gonceng anggen jong neng pagulingan. Nyuwun oplos tepuk tangan untuk Bapak Soekarno, para penonton luar biasa iki wah kan. Jo sing atasipun sampun sepuh sewantene sing giandang ngoten lho Bapak. Bedak-bedake remen iki Bapak. Lah nggih yen jenenge tresna seneng gandrung niku pancen ora kena diukur kangge napa-napa. Riyen penggirong to jenengan? Mboten. Lho, pengrawit. Mboten. Lah napa? Namung nerapi menika, Pak.
Wo, nggih. Wah, nggih. Anggenipun napa niku paring tombo dumateng sedaya ingkang ngersakaken panjenengan terapi. Mugi-mugi dados amal kesaenanipun panjenengan Pak Amin, Karno. amin. Nggih. Gubuk asmara badhe nyekar piyambak napa kalih sinden? Mangke pun lajengaken bukak siki mawon. Wah, niku gubuke pun rusak bukese niku. Kula namung remen swantenipun, Pak. Lah niku napa saged gubuk asmara niku mboten saged bukese niku sagedipun Bengawan Solo ngoten niku. Terus tragedi Tali Kotang. Kuwi malah iso. Nggih, dipakili sanese nggih. Nggih. Estu lek bukese niku mboten saged niku Mang. Nggih sampun matur sembah nuwun. Nggih, sembah nuwun Bapak, nggih. Wis matur nuwun, sehat terus Pak Soekarno. Wah nggih. Ya. Coba kaya apa? Ya berdua berdiri ya jajal Mbak Tutik karo. Ayo ayo. Nggih. Iki. Ya. Diaturake ya gubuk asmara dening Genduk Umi karo Mbak Tri Astuti Retnawati. Monggo dipun aturaken. Tetes. Sampai pagi. Wah, saya esuk saya ganas tuh iki. Pak Heru ketoke ingin. Barang ngoten niku melak lho, Pak. Waduh. Ketoke ingin Pak Heru. Kuwi gerakan cara ndi to ngono kuwi? Duka Pak Heru niku apa teng bis niku mun diwarai. India kuwi India. Nggih. India Selatan, ayo. Cedetan sak jroning ati. Saya merahati aku kawedati karena merah kaleran asmara yo.
atas terus kok. Ora gelem ke bawah, Om. Aku senengane ning dhuwur. Diajari ya, sediluk ya. Ayo, Val. Val, njaluk diajari Val Umi. Yo, kendange Val. Ayo, sithik, Ayo, Naik, Naik bawah, Bokolnya diuncal nih ngene lho, Om. Ngene lho. Iya, bokolnya diuncal nih Val pisan kas, Val. Waduh. Ayo, Val. Ah, asik. Nah, penak toh, Om? Penak. Penak. Ayo. Kaya babon arep angkrem. Cedetan sak jroning ati. Ati. Aku kowe dadi karawan. Marang-marang kubek asmara. Matur nuwun. Tasih lenggah. Oh, monggo Pak. Iki, Pak. Oh, ngunjuk sik. Yo, disupoti ya ngangge dayoe teko coba kaya apa. Yuk. Ngapunten Mbah Samikun nembe wonten wekdal wonten gara-gara nggih, Mas. Matur nuwun. Nggih. Ki Petro. Nggih. Kepareng badhe nyekar menapa? Ada perubahan apa mboten apa tetep panggodaning katresnan? Nggih, panggodaning katresnan kemawon. Oh, nggih. Wah, luar biasa. Iki ya klebu piyai sing tertib lho, Truk. Reng angger awake dhewe iki mayang ning antri suruh rayang ngene iki panjenengane mesti nusul ya mesti nyumbang lagu. Ha iya, tur suarane ya apik. Ha iya. Mergo jenenge ya Mbah Samikun. Dadi dheke Mbah Samikun, aku Mbah Samikun Kuntadi. Ha iya. Enggak, Mbah. Panggodaning katresnan ing atase piye sepuh ya isih kegodha ngono. Biyen aku rak wis kondo Luar biasa iki, Jos. marang sira wong manis elingo jroning bebrayan kebak panggo
dosa yakti rupito kang jrimpeti dosirone mas wong ayu Mbok aja salin slaka lan maneh citra ing jebul teko gandeng marang priya liya Nggih, matur sembah nuwun, Mbah. Niki Matur ajeng sembah. duet apa piyambak jenengan? Nyuwun ngapunten para waranggana keng mawon. Ingkang lagunipun. Nggih, Oh, nggih, siap. Diajeng siap, Jeng. Oke, nggih, matur nuwun Mbah Samikun, awit panjenenganipun sehat selalu nggih, Mbah. Nggih. Lek mboten saya benjing nusul melih nyumbang bawa melih teng Surabaya. Malah minggat ora kuwi. Ngawur. Sembah nuwun Mbah Samikun. Ya. Ya Cak dipunaturaken panggodaning katresnan coba kaya apa. Karyane sapa ta iki, Jeng? Nok. Nok, diajeng. Dalam Pak Tengkleng. Oh, nggih. Ya jumeneng Nok diaturake Nok. Mangga ben apa kuwi temu neh larase saka anu wae. Iki dandut apa langgar? Saking kendang mawon. Ayo. Ben temu sik larase. Yo, dados. Oh
panggodaning katresnan kunjuk dumateng sedaya para lenggah sugeng midhangetaken. Terima kasih Mbak Diajeng Candra Mulya.